Para hadirin sowan kawula nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, kula niki wau sowan mriki budal kula sir kula rada awal. Mergo kula kok omahe wis mikir teng kalender kula niku kelurahan Blabak berarti kecamatan pesantren iki berarti wong kota. Wong kota niku biasane senengane simpel. Mulaine sore gendang mari. Ternyata kula sampai ngantuk. Kirim arwah ya kuwatah. Niku sing mboten disebut niku sami mawon, Bu. Terus jenengan iki lek wis niat kirim arwah niku pahalane wis langsung dikirim gini sing dituju. Diwaca ora diwaca. Ning kadang awake dhewe iki golek marem. Lah ora diwaca ndak marem, ora diwaca iki lho panggah teko. Lho kaya mau sing kari Fatihah sitok ngene lho, Fatihah kaya lampu niki lho. Lampu ki ning isor lampu wong sitok, wong loro, wong telu, wong papat, lampune ya panggah padang. Kok terus lek lampu ki disani wong sitok padang, kok lek wong loro suda, wong telu suda ya mboten. Dadi kaya mau sing kari di Fatihah sing dereng disebut sing tertulis teng kertas niki Al-Fatihah wis padha wisan. Ora usah gelowo nek ora disebut. Ngeten lho, kirim arwah niku enten sebuah hikayah. Nyapa ta NU ki duwe tradisi kirim arwah. Enten bocah niku gak tau nyelameti wong tuane. Akhirnya suatu malam diprimpeni petuk bapake. Di dalam mimpinya si bocah ki diomongi karo bapake, "Le, kowe iki karo bapak aja cetil-cetil to. Kowe iki lek maem lawuhmu gerih apa pindang, lek enek kucing gak ketang ndase apa buntute, pakakno le. Niatono ganjarane kangge aku. Kuwi cilik kangge awakmu tapi gedhe kangge bapak nang alam kubur." Dadi upama jenengan iki maem lawuh pindang terus ndase jenengan pakane kucing, Gusti niki ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo. Niku teko diomongne ora ya panggah, khususon das gerih kangge yutun yujah yusri, khususon ora usah ngono ora apa-apa. Kemo kan disuwebut sitok-sitok to jenenge ya mboten apa-apa, tapi sing ora disebut gak usah gelo. Kuwi sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Jadi engko sing mboten disebut mboten usah gelo nggih. Wis teko kuwi, sampean titip arwah ki wis teko. Ya koyo contone niki wau lho. Sampeyan niat sedekah ganjarane kangge wong tuwek, mek buntute gerih kuwi lho. Kuwi kok sedekahne rono ki dinilai gedhe kangge kono. Mula kirim arwah ki penting. Ngoten lho. Dilebokne amplop duwike 10.000, arwahe 99. Malaikat batin lek ngedum piye. Ya aja nemen-nemen to ya ndak-ndake lek arwahe 20 iki duwike 20.000 barang ngono kuwi ya. Mosok 10.000 arwahe 99 sing maca sampe kuwet jur entek-entek. Keluargane Kang Toy mo iya. Ora disebut ya mboten masalah Bu nggih. Nggih, niku kirim arwah niku ngoten niku. Jadi dalile kirim arwah niku pancen enten kitab sing nerangne sedekah ndas gerih karo buntut gerih niku lek dipakakne kucing niku lho teko. Atik wong jegles urung tahu kok selametan bilih gerih niku urung tahu. Mboten enten nggih. Lho apa meneh sampean bilih pite, bilih wedhus
ganjarane ya luwih gedhe to, ya teka to ning kono. Ngoten lho. Nomor loro tahlilan. Iki tradisine awake dhewe. Apa to hikmah tahlilan? Siji nglebur dosane sing ditahlil. Niki sing dawuh Ibnul Qayyim, Pak, seorang ulama besar sing kagungan kitab namine Ar-Ruh. Ibnul Qayyim ki ulama sing digegondelan wong Wahabi. Wong Wahabi ki wong sing ora percaya karo tahlilan kuwi lho. Sing ora percaya karo ziarah kubur, ora percaya karo tawasul. Niku Ibnul Qayyim ki dawuh waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sawabi hajjin aw qiraatin tasilu ilaihi. Oi, aja nyawang sing nyuguhne omben. Wong aku wis meneng bareng kok bakal nyawang kene, kok ya ora perasaan. Wis kono ndang mudhun. Lho tak suwamang kok kabeh mulai kono munggah iki disawang. Lah aku kok malah diselingkuhi ngene piye to kuwi. Jadi tahlilan niku hikmahe siji nglebur dosane sing ditahlil utawa sing dikirimi tahlilan. Ibnul Qayyim dawuh ngeten. Waqat yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sawabi hajjin aw qiraatin tasilu ilaihi. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane. Nalikane ning donya siji didongakne utawa disedakoi. Bahasane wong jegles diselama utawa dijaluk ning ngapura utawa diamanah ini kaji utawa diwacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing ditahlili. Lah didongakne disedakoi dijaluk ning ngapura diwacane ayat Quran utawa zikir iki lek ning jegles jenenge tahlilan. Mriki tahlilan didongakne nggih. Kemalo Allahumma taqabbal wa ausil kalau mriki tahlilan ningkei niangnya. Enek sedekahane apa ora tahlilan? Enek makme lho didongakne ya disedekahi. Wong nahlil nika lek ngimami dijaluk ning ngapura nggih. Lho, terus tahlilan enek ayat Quran sing diwaca nggih. Enek kulhu falak binas awal Al-Baqarah, ayat kursi akhir Al-Baqarah, terus enek zikire. Jadi ngamal dongakne nyodakoi njaluk ning ngapura diwacane ayat Quran zikir sing ganjaran dikirim ning sing mati niku ndadekne kono di ngapura dosane. Lah didongakne disedakoi diwacane ayat Quran zikir iki lek ning jegles enek satu paket jenenge tahlilan. Lho lek ngono tahlilan iso nglebur dosa iso. Niki sing dawuh Ibnul Qayyim. Ulamae wong Wahabi sing tukang ngelokne tahlilan iki lho. Mula lek tahlilan iki terusno, iso nglebur dosane sing wis mati. Terusno. Diomongi kok panggah mendeli to. Terusno. Ngono mula wong gak melu tahlilan iki jan mentolo karo keluargane sing pun sedo. Wis bene wong kono-kono muni bid'ah bene. Wong iki ya nek dalile kok. Ngoten lho, pancen sing gak patek ngono kuwi ya pancen nyetel. Nyetel wong. Jadi tahlilan iki iso nglebur dosa. Bahkan enek cerita teng kitab namine An-Nawadir. Enten mbok rondo niku wedok. Lah ya bener apa kleru ta yu? Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Duwe anak yatim umur 6 tahun. Lah anak yatim niki wau diterne nang TPQ lah penake cara bahasa sekarang. Lah teko TPQ karo gurune diwulang. Kon ngonekne kalimah pertama kali sing diwulangne. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kok si bocah yatim umur 6 tahun iki nerokne
Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah yatim umur 6 tahun maca bismillahirrahmanirrahim, Allah nimbali malaikat Jibril. Jibril dalem Gusti mara ning alam barzah. Omongana malaikat sing tukang nyiksa manusa ning alam barzah, kon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Lajeng malaikat Jibril matur, lho kok ngoten Gusti? Aku gak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lah kok anak iki ngarani aku, lek aku ki maha pengasih lagi maha penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niki artinya dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha. Anak iki ngarani aku, lek aku ki maha pengasih lagi maha penyayang. Apa aku ki penak lek arep nyiksa bapake, wong anake lho wis ngarani aku, lek aku ki maha pengasih lagi maha penyayang. Ya ora penak to lek aku arep nyiksa bapake, cobi. Ya padha karo wong jegles kuwi enek unen-unen wis tersebar. Pokok wong jegles kok golek utangan duit ngene Pak Lurah mesti diwehi. Umpamane iki wis kondang. Wah, kowe golek utangan ngene Pak Lurah sing anyar. Mesti diwehi. Wonge pewenakan lurah sing keri iki. Lha ngene iki nek wong jegles sowan ngene Pak Lurah golek utangan kan Pak Lurah arep nguwahi kan ora penak. Mergo Pak Lurah kondang lek diutangi penakan. Nggih napa nggih? Lah Allah yang ngono. Lah kuwi diarani lho karo anake, lek aku maha pengasih lagi maha penyayang. Apa penak lek aku arep nyiksa bapake? Cobi. Ya padha karo wong-wong wis kondang. Kowe ngundang ngaji Pak Lukman, ora gelem disangoni. Gek wis kondang ngono kuwi. Lek Pak Lukman ngaji ki jadi lek disangoni ora gelem. Ngono ki aku lek ngaji terus disangoni kan ora penak. Mergo wis kondang lek ngaji disangoni ora. Ya untungnya aku iki kok gelem. Lho sampean maca bismillah iki lho, nek bocah maca bismillah iki lho. Wong tuane ning alam kubur iki lho dilereni siksane. Niku mek bismillahirrahmanirrahim. Ate wong jegles iki urung tahu kok kirim bismillah urung tahu. Khususon khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim. Minimal sing dikirimnya suratul khususon khosoh bapak ibu al-Fatihah lho. Wong bismillah kaya ngono napa malih Fatihah napa malih tahlil. Masya Allah. Wis tenan tahlilane diterusne. Bene ning YouTube enek sing muni anu bene pancen kuwi wong kenyih. Bu, tahlilan terus nggih. Kirim arwah terus nggih. Tahlilan hikmahe kathah kok. Siji iso nglebur dosane wong sing ditahlil. Nomor loro iso nglebur dosane wong sing teka ning tahlilan. Lho sampeyan lek melu tahlilan dosamu dilebur lek karo tangga dulur kanca. Teng mriki lek tahlilan teka apa ya salaman. Lho, dawuhe Kanjeng Nabi ndi nek wong loro kok salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Jadi sampean ki dosa sing paling gede ki karo tangga, dosa sing paling akeh karo tangga. Lah lek awakmu ora melu tahlilan lho kapan kowe njaluk ngapura nang tangga dulur kanca? Nggih napa nggih? Lho sampean iki lho yasinan pendak Jumat, petuk salaman. Karo tanggane salaman, dosane rontok kok. Jemuah yasinan ketemu tangga dulur kanca, salaman dosane entek. Mari yasinan dina Setu ngrasani neh. Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat petuk neh entek neh. Sampe nek melu ora melu yasinan dosane utuh kuwi kok. Lah kaya nyapa kok wis mulih kae. Hoi. Ya Allah, cek lagi aku munggah wis mulih. Ngono ya kreseke gawedhi lho. Wis kae bene mulih, liyane aja tiru-tiru wis bene. Iki lek enek wong wedok sitoke mulih, tak dongakne sing lanang wayuh.
Yo alah. Yo ora balik, panggah terus. Oi. Gak balik. Alah pret. Kayak mau bojone sapa lho kayak mau. Jadi solikin masolekan. Tahlilan nggih. Lha tenan. Tahlilan iki hikmah ngoten niku lho iso nglebur do. Nomor 3 tahlilan hikmah apa? Hormat tamu. Kapan sampai nampa tamu lek ora melu? Wong nampa tamu Masya Allah fadilah gede lho. Dawe Kanjeng Nabi sapa wonge nampa tamu kok tamune mulih, musibah sing di omah ki lho ilang. Wonten seorang perempuan di zaman Rasulullah niku pelit. Sing lanang ki wadul Kanjeng Nabi bojo kula iku lho, lek enek tamu ngersula. Oh, tamu neh, ngingoni neh. Wes repot neh. Enek to wong wedok model ngono kuwi? Wonge kacamataan ta? Aku winginane muni wonge kacamataan to, lho kok sing kacamata iki cowopoti kabeh. Sing gawe kacamata batin cangkemmu no. Nuwesu sing kacamata. Akhirnya diwadulin Kanjeng Nabi bojo kula ki lek nek tamu mesti ngersula, sambat. Oh ngono bat nggih, omong ngono aku sesuk mara. Akhirnya tenan Dik, Kanjeng Nabi sesuk arep tindak rene. Karena sing arep rawuh Kanjeng Nabi suweneng. Akhirnya Kanjeng Nabi dimasakne enak. Akhirnya Kanjeng Nabi rawuh cukup jagongan Kanjeng Nabi diaturi dahar. Mari dahar Kanjeng Nabi ki dawuh ning sahabat, bat sahabat dalem Kanjeng Nabi. Engko lek aku metu ka omah bojomu omong ngono kok nyawang aku. Akhirnya tenan Dik, golek Kanjeng Nabi kondur sampean kok nyawang Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi kondur tenan. Begitu Kanjeng Nabi kondur disawang karo garwane sahabat. Lha kok Kanjeng Nabi metu kon daleme sahabat ki ditutne makhluk halus. Makhluk yang menakutkan. Jin, ifrit, walah jan apa ki jenis jengget, santet, mak lampir, nini pelet. Wes ngetutne. Akhirnya garwane sahabat iku waket. Jeng Nabi, sinten sing ngetutne jenengan niku lho sinten? Jeng Nabi dawuh, Bu, ya iki musibah sing arep mudhun nang keluargane sampean. Karena sampean gelem hormat tamu, tamune mulih musibah sing di omah lho ilang. Dadi sampean iki lek melu yasinan, kok nampa yasinan, tamune mulih. Niku insyaallah musibah iki ya melu ilang, ngoten lho. Ngono kon melu yasinan ngel. Kadang melu yasinan wayahe nampa iki ranyang. Nyapa tebuk ora nyang lha sok ben perarene ya ben mencolot sik. Lho sampean iki lho sing nampa niki wis pengajiane diselehke aku ngarep aku. Lha iki sing nampa ngene iki niki nampa tamu sakmene kae lho. Sampean iki lek nampa giliran yasinan sing seneng. Lek perlu muslimat kok enek rutinan tingkat kelurahan. Sampean kudune ngene sapa ya nggenku. Kadang enek ginamu ya aja pawonku cilik. Kuwi asline wong cetil. Wonge teko. Ketoke lek iki ra kacamataan ketoke iki. Tenan. Melu tahlilan nggih. Lho tenan nampa tamune mulih insyaallah musibah sing di omah katut ilang. Ngono sing marem nampa tamu. Ngoten lho Bu. Wong bolak-balik Allah ki dawuh to urip iki gondelono iki lho yu. Hal jazaul ihsan illal ihsan mendah to. Lek barang apik ora diwales apik. Barang apik mesti diwales. Tak baleni barang apik mesti diwales. Nampa tamu ki apik apa elek? Aja wedi hormatono tamune diwales apik engko. Ora eneng barang apik diwales elek ya ora eneng. Barang apik mesti diwales. Urip iki sampean gondel iki wis tenang wis tenan.
Wah, kula niki nek tamu lah hormat tamu barang apik kok wedi. Kok mesti diwales apik. Ya ngoten niku. Ora mayang mentoleh tenah. Wah, nampa tamu ki masyaallah. Lah awake dhewe ra melu yasinan ya ora nampa. Tenan to. Mula melu yasinan. Malah lek iso sak omah ki telu, bapake melu, ibuke melu, terus anake ki enek sing melu kangge cah nom-nom, enek yasinan pemuda. Lah kuwi kan omahe semakin banyak tamu yang datang semakin barokah. Ono solek enek muslimat giliran ning daleme sapa ya royokan genku. Iki sak desa lho ya bene genku. Oh kudu ngono lho, kula ki rutinan tiap taun enten wong 1000 sing dugi ya. Kula ki duwe lapanan teng omah niku sing dugi sekitar 200 rutin selapan dina pisan. Nang ngapunten kok pamer mboten tak ingoni. Aku prinsipku barang apik mesti walet apik wonge ngarep ngadeg, Oh pindah, nggih pindah, pindah. Wonge pindah. Wonge pindah. Wih mau anak mulai apa pindah? Oh sikile kecupu nggih, muga-muga jang diparingi saras kejude ya Allah. Iki ya batin, ki ayo kenyih. Aku ya roh di batin roh. Pun Bu derek yasinan nggih. Kirim arwah terus tahlilan yasinan ya. Durung sampean golek yasinan disukani maem ta? Masya Allah, enek dawuh ngeten. Sapa wonge ngowahi panganan tamu sak puluhan. Enek sing dawuh sak piring kuwi luwih apik tinimbang ibadah umrah utawa haji. Sampe enek ngoten. Luwih apik tinimbang ibadah umrah utawa betul haji. Lho nggih masyaallah. Wis kapan awake dhewe lek ra melu yasinan, ra melu tahlil. Pun para hadirin ingkang kula hormati, dalu menika hajat panjenengan Isra Mi'raj. Wau diaturne kalih Pak Lurah Isra Mi'raj iku Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajne untuk menerima perintah salat. Sebetulnya tidak itu. Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajne niku ora nampa perintah salat, mboten. Mergo redaksi Quran Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Niku lho Qur'ane. Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niku krana Kanjeng Nabi didudui kebesarane Allah. Jadi Kanjeng Nabi diunggah ning langit ki didudui langit siji, langit loro, langit telu, langit pitu, didudui swarga, didudui neraka, didudui Sidratul Mboten enten hubungane karo salat asale niku. Dadi Kanjeng Nabi iki karo Allah dijak ning munggah ning langit, pancen Kanjeng Nabi ben roh Allah itu maha besar, Allah itu maha hebat, Allah itu maha. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok di Isra Mi'raj nih mergo Kanjeng Nabi susah. Dadi Kanjeng Nabi ki ya susah yo. Ngono lho, Kanjeng Nabi ki ya susah, ora lurah tok sing susah. Mula tahun Isra Mi'raj iki diarani Amul Khuzni, tahun kesusahan. Mergo Kanjeng Nabi susah siji ditinggal pamani, namine Abu Thalib. Susah mergo Abu Thalib niku sing membantu perjuangan nih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu di saat menegakkan Islam, wong Quraisy, wong kafir Quraisy rawani ganggu Kanjeng Nabi, mergo sungkan karo pamane jenenge Abu Thalib. Lah niku Abu Thalib sedo ya susahno. Begitu Abu Thalib sedo, wong kafir ki mulai wani ganggu Kanjeng Nabi. Karena Abu Thalib wis gak enek. Setelah Abu Thalib sedo, lah kok disusul karo garwane sedo pisan, jenenge Sayyidah Khadijah. Lah nyapa kok susah? Garwane Kanjeng Nabi itu sosok wanita istimewa. Wong kafir Quraisy karo Sayyidah Khadijah ki ya sungkan, kaya raya, terhormat di tengah kehidupan wong Quraisy.
Loman, hartanya habis untuk berjuang bersama Rasulullah. Khadijah wong istimewa yu, saking istimewani sampai tahu untuk salam kau gini Allah. Wis golek ana wong wedok sing tahu untuk salam kau gini Allah. Mboten enten sing entuk Sayyidah Khadijah. Didhawuhi karo Nabi, "Nduk, dalem bah sampeyan entuk salam kau gini Allah." Sayyidah Khadijah terus jawab, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus." Sak teruse niku. Lah Khadijah sedo pisan piyo. Tas ditinggal pamane, ditinggal garwane. Wis Kanjeng Nabi berjuang cara penake malih gak duwe backing. Mau nenek Abu Thalib cek duwe backing, mula wong berjuang gak cukup dhewe, Pak. Kanjeng Nabi lho kurang hebat piye ditinggal Abu Thalib ya repot. Mula wong berjuang ora cukup dhewe, mula aja gampang pamer perjuangan. Kene iki lek raku. Aja jeneng Nabi ditinggal Abu Thalib ya susah kok. Bareng ngono ditinggal garwane ya susah. Lha wong lanang lek ditinggal wong wedok ya jeneng Nabi ditinggal garwane susah. Lho nggih, mula wong wedok ki hebat. Jeneng Nabi ki ditinggal garwane susah kok. Mula jeneng Nabi lek ngregani wong wedok iki almar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake omah. Omah iki rusa lek cagake rusa. Omah ki gak rusa lek cagake ora. Tapi jan bayangno, jeneng Nabi ki lek ibaratne wong wedok iki cagak lho. Omah ki sing marani rusa lek cagake ta. Wong lanang kok ditinggal cagake ambruk. Cagake wong lanang ki wong bolak-balik tak critakne Pak Harto dadi presiden 32 tahun, jenderal bintang 5 ditinggal Ibu Tin ya ambruk kok. Pak Harto ki ambruk bar ditinggal Ibu Tin kuwi lho. Kuwi Pak Harto. Apa meneh kami tuwa. Lho tenan. Pak Habibie ditinggal Ibu Ainun ya. Wah, tiap hari ning Taman Makam Pahlawan Kalibata yu menangis, ya Rob segera pertemukan aku dengan Ainun, aku rindu Ainun. Lho. Wong lanang iki lek tinggal wong wedok eleh. Padahal Pak Habibie ki wong pinter. Saking pintere tau nggarap soal 10 bijine 11 kok. Lho sampean ra perlu Pak Habibie ki saking pintere nggarap soal 10 bijine. Lho kok ditambahi. Ngene lho yuk. Iki kan kabeh penasaran ta. Lho kok iso lho. Pak Habibie ki dikai soal karo gurune 10. Karo Pak Habibie kuwi didelok lah kok soal iki enek sing kliru gurune lek gawe. Bu guru ini soal yang nomor ini keliru ini, angkanya tidak seperti ini. Nanti kalau seperti ini tidak ketemu rumusnya, gurune manut. Akhirnya soal 10 ki digarap karo Pak Habibie bener kabeh. Oleh biji 10 krono benernya soal sitok sing salah akhirnya ditambahi sitok jadi 11. Wih ditinggal Ibu Ainun ya menangis terus. Mulai jadi wong lanang aja kau wereng karo sing wedok. Alah ditinggal tenan ya enek kene wong lanang kereng. Wong ini jero omah apa ning emperan? Sapa muni ning panggung iki? Oh, lho nggih. Bu, pesan Isra Mi'raj jadilah perempuan hebat. Mergo nyapa Kanjeng Nabi ngibaratne wong wedok cagak. Sehebat apapun laki-laki cagake rapuh niku mah. Iki mau enek TPQ, sampean niku lek pengen duwe anak solih-solihah, ibuke kudu solihah dhisik. Mergo sampean itu punya peranan ning anak itu 75%. Ketika Rasulullah ditanya Kanjeng Nabi, sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu. Lajeng sinten? Ibumu. Lajeng sinten? Ibumu. Lajeng sinten? Lagi keempat bapakmu. Sampai disebut 3 kali karo Kanjeng Nabi. Mergo nyapa? Pancen anak iki gampang niru karakter ibuke. Aku tak pengen roh. Wong lanang sakmene kae sitok enek sing mangku anake. Lha lek melu ibuke to. Nggih napa nggih?
anak iki gampang melu ibuke apa bapake? Lho digendong 9 wulan ora diduk niblas kok. Lho nggih. Lho delok niki. Mula aja sampe ning jegles iki anak ibu ndak salat. Kok nek ibuke ndak salat, anake ya ora. Anak-anak yang tidak salat iki krana ibuke iki lho ndak patek sregep salat. Mergo lek sampean salat yo, Mbak, anakmu ki melu. Sampeyan ngadeg ngene, ku anakmu lek melu ngadeg. Mbok kon ngalih ya, Moh, ngalih. Mulak nyelak, Moh. Ibu arep salat lho, aku ya salat. Sampeyan Allahu Akbar iki lho, anakmu lek melu. Wah, bah. Sampeyan maca Fatihah anakmu lak sampeyan rukuk sujud salam melu kok. Aja sampe enek ibu ora salat. Kuwatire anake ya ora. Nabi Nuh ki nabi lho yu, anake ki lho nakal, jenenge Kanan. Lho kok iso to Pak Lukman wong anake nabi kok nakal? Mergo bojone Nabi Nuh iki duduk wanita sholihah. Bojone Nabi Nuh itu bukan perempuan baik. Bojone Nabi Nuh niku jenenge Bunuh. Dadi Bunuh iki duduk wong sholihah. Lah itu bojone Nabi Nuh namine Bu. Lah goleki jenenge ya kapan nek petuk. Ya sekaroan Bunuh ngono ae. Ngono lho yo. Ibu yang tidak baik tibane lahir anak sing tidak. Sampai ro Fir'aun ini elek-eleke wong yu. Sampai diabadikan teng Quran. Fir'aun tuh ngaku jadi pangeran, Pak. Fir'aun ki bajingan tengik saking suwene lek bajing sampai kuwi ngopeni bocah jadi nabi, jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo istrinya Fir'aun itu wanita sholihah jenenge Sayyidah Asiyah iki lho. Mula anak ki saleh ora saleh. Iki lho sing kudungan lho sing didelok sik. Mula aja enek sampe ra salat. Rewang bareng maghrib mulih so. Enek to maghrib bareng rewang ra mulih enek to? Enten to? Enten. Ngomongi lungguh emperan kok yo. Becek bareng aja usume wong, aja maghrib usume wong. Jadi lek rewang iki dikompak mulih kabeh sing rewang salat. Ngono, lek perlu wong mantu ditulisi maghrib untuk sementara, becek ditutup. Buka lagi setelah salat Isya. Yo amplop pira sing ucul iki kok. Aja enek ibu-ibu ning kene enggak nutup aurat. Engko kuwatire anake ya ora nutup. Saiki ruwet anake ditenang TPQ kudungan, ibuke malah ngeteri ra kudungan kok. Aja mulai sesuk sing ngeteri anak nang TPQ mati ning SD sekolah, anake kok kudungan, ibuke ya kudu kudungan to lah. Malah ibuke ra kudungan nggih celana SMS silite metu sithik. Enek sing nggih celana SMA silite metu akeh, SMK silite metu kabeh. Lah sing dicontokne anak ki lho apa to yo. Ki lho tepak ngomongne TPQ ki lho. Mergo ning kene iki lek acara TPQ ditampilne. Ngono lho. Wah anake ning TPQ diterne kudungan malah ibuke ki rambute dirembonding, disemir. Gawe celana ketat, kaos ketat, anake diseleh ngarep, kudungan jilbaban. Ibu elek lugu rodok ndegek, akhirnya kaosnya munggah, celanane mudun, akhirnya bangkeane sak katoke ketok. Terus enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Kadang kula. Pesan moral Isra Mi'raj itu Rasulullah ditinggal garwane susah. Karena apa? Perempuan itu hebat. Arep melu kegiatan apa melu wae, tapi lek sampean yakin disawang anak ora pantes, ya aja melu ta lah. Lho kok enek lho ibuke melu karnaval horeg terus joget ho a ho ngono ki disawang anak ora pantes. Ning enek ning melu ho a enek.
Enek sing melu hoahoe enek. Oh kabeh miyo. Lah kowe iki terus karepmu piye to iki? Rungokno wong wedok juga ning dalan ki haram disawang anak ya ora pan. Aja kaya ning Blitar ibuke lah kok anake ngetokne mburi karo muni ibu apa kok, ibu apa kok. Besok Agustus lah enek karnaval huahoe ojo miyok. Ojo miyok disawang anak ora pan. Nak miyok malah kon miyok. Lho wingi nani kula ngaji ning Trenggalek tak omongi Pak Lurah. Pak Lurah sok ning akhirat kuwi lho. Enek wong ki mlebu swarga. Lah enten apa mergo enek eri ning dalan, ada duri di jalan. Karo wong niku disingkrihne. Mergo iki ganggu wong liwat, gara-gara enek eri ning dalan disingkrihne. Akhire wong liwat dadi penak. Tiang niku sok mlebu swarga. Lah Pak Lurah tak omongi hati-hati Pak Lurah, sok ning akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Aku ngono lho. Mula aja kok enek nih engko rek ning dalan terus ganggu wong liwat iso mlebu neraka. Lurahe lunga apa ya? Ya ngene iki ya kok tampa ora ya bangga tak sampekne timbang aku sok ning akhirat dituntut. Lah wong jegles ora kok omong yo kula omongi. Lah ndekne kok panggah melu lah kedendok ora melu. Nah kuwi sing denda sok lurahe diceluk dhisik. Cuk kere aku. Lho ngono lho, disawang anak ki ra pantes. Engko wadang melu karnaval ngangge kaos ketat karo joget andulan. Lho lek mboten melok tapi ndelok ya sami ugi sami mawon. Silit babi dientuk. Lho Pak Lukman gak tau ndelok karnaval, ora tau mek nginceng. Ula kira tau ndelok ya mek mulih ngaji terus enek ning nginceng ngene tok. Lah nginceng kan mripat sitok, dosane kan separuh. Lho sampean ki melu senam melu ta wong senam ki olahraga. Olahraga itu perintah tapi lek melu senam milion gen sing tertutup to aja ning pinggir dalan to. Lho senam kok ning pinggir dalan kadang enek sing ning perapatan. Kuwi disawang anak ora pantes. Lek melu senam ya klambine sing longgar, aja ketat. Akhire kodoke ketok mringis. Oh anaknya artinya tibuk senam odokmu etok ini odokmu lho. Jadi hari ini anak-anak kita itu tidak baik karena kehilangan figur yang baik dari seorang Ini bapak-bapak batin terus mergo jenengan iki dimulyakni karo Kanjeng Nabi. Contoh-contoh sejarah membuktikan anak-anak yang hebat itu lahir dari ibu yang hebat. Masa ibuke rapuh, ya rapuh anake. Bu, sampeyan aja pisan-pisan ngongkon anak adus lek sampeyan dereng siram. Ora dadi. Le siram, ibu ya urung siram. Oh tak tuwapuk genten lho. Mula jenengan bolak-balik tak aturi, sampeyan karo bapak cacah tak kon basa. Engko lek ibuke basa anake ya. Saiki iki bocah ra patek iso basa, pancen ibuke karo bapake ya ora basa. Saiki dijak omong bahasa Indonesia bareng biyo. Anak iki lek wis sekolah iso bahasa Indonesia yo. Tapi lek anakmu ora kok jak omong basa Jawa, engko ilang tata kramane. Mergo basa sing duwe tata krama iki dudu bahasa Indonesia, tapi basa Jawa.
Sekarang ini Masya Allah wis gak bangga dadi wong Jawa karo Jawane. Ora kaya wong biyen ning jegles lek nyeluk anake nduk lele mriki. Saiki do kemenyek Dik sini. Sini. Ada apa Ma? Sini dipanggil Mama. Ada apa Ma? Minum susu dulu ki lebih raine tajin susu lah ngono. Basa sing duwe tata krama ki Jawa, basa Jawane mangan, bahasa Indonesiane mangan ki mek sitok makan. Sope kok mangan ya? Makan. Bapakmu di mana, Dik? Makan. Ibumu? Makan. Adikmu? Makan. Anjingmu? Jadi bapak karo kiri iki padha. Kuwi lho bahasa Indonesia. Lah lek wong jegles duwe tata krama, dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglak. Bapakmu di mana, Dik? Bapakmu ning ndi, Nduk? Bapak tasih dahar. Ibumu nggih dahar. Ki wong jegles. Adikmu gak oleh dahar. Anak ini sore wong tuwek, adik tasik maem, ki lho wong jegles. Lah kirekmu ndi? Lah nika dahar kalih ibu nika. Ora wani ngonekne dahar karo ibu kireke ra wani, tapi lek bahasa Indonesia wani. Ki lho wong jegles ki duwe tata. Enek kene sing nggih bahasa Indonesia wis enek mulai. Enek sing batin lah niki to tiyange. Kok iso kadang anak ki pokok kok sekolah nih iso bahasa Indonesia. Kula sering kali pesen Bapak Ibu guru tolong anak didik panjenengan ajak bicara pakai bahasa Indonesia. Wali murid tulunglah putrane teng dalem bisa omong basa Jawa. Wong jegles kok ya wong Jawa to. Bahasa Indonesia ini turu ki mek sitok tidur, sapa kok turu ya? Tidur, bapakmu tidur, adikmu tidur, kakakmu tidur, anjingmu wong jegles sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu sari, ibumu sari, adikmu gak oleh karo wong jegles sari, adik bubuk lho. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene dilani kok batang nika. Orang tahu salah tak sari yang batang kuwi. Bu, Jawa nggih. Ngono lho. Wong anak lek dijak omong bahasa Indonesia, engko lak karo mbae lak renggang, gak raket. Lah mbae ra godak bahasa Indonesia. Ning Blitar iki kejadian kok mboten nate ngendikan karo putune tadi. Lah, aku ra godak bahasa Indonesia lho lak tenan. Nah akhirnya mbae iki nyemantani putune pelayon delian. Lembahe ragu tak bahasa Indonesia yo ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Apa enek tuh mendelik ini? Nanti kamu terkena bling loh. Jegles kok terkena tuh aku ngono. Bu, Jawa nggih. Ngono lho. Sapa ku wakil iki? Dadi Isra Mi'raj ki mergo Kanjeng Nabi sah krana ditinggal pamane, ditinggal garwane, krana susah terus dihibur, diunggah ning langit, terus terjadi peristiwa jenenge Isra. Terus basa ditimbali ning langit, leres sing didhawuhne Pak Lurah. Terus nampa perintah salat. Salat tuh hebat. Saking agunge salat, Allah langsung nimbali Kanjeng Nabi. Sholat tuh hebat loh. Kanjeng Nabi langsung ditimbali kok. Jadi urusan ki lek penting, presidennya urusan penting ditimbali kalau presiden. Mboten lewat menterine enggak. Pak Presiden pengen petuk karo wong sing dianggap penting, langsung dipanggil. Orang omong-omong kayak enggak. Ini menunjukkan sholat itu istimewa. Mula sholat itu beda karo kaji, sholat itu beda karo poso. Poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan ki lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula lek ning jegles sok Ramadan enek wong isu-isu kok rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong
Mula lek sok Ramadan nek wong jeglas isuk rokokan karo ngombe kopi tulung diendangi. Mergo dheke wong Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Ya Allah luputku ngapuronen Pak D, lagi ngerti iki lho. Lek aku ki lek sampean lara. Lara piye karepmu? Lha iki sasi Ramadan sampean isuk-isuk kok rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Beda malih kaji. Kaji niku wajib, tapi gak kabeh wong wajib kaji lho. Sing diwajib nek wong sugih-sugih tok. Sampeyan lek melarat karo Allah dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong larat. Mula kok ning jegles nek wong tumpakane pajero mae tingkat tapi kok urung kaji berarti kuwi wong larat. Lurah blabak wis kaji apa urung lurahmu iki? Pak Lurah wis kaji apa urung? Oh lek ngono lurahmu wong iki sing rawuh rata-rata wis kaji apa urung? Dereng lho lek ngono sing rawuh rata-rata wong termasuk sing ngomong kuwi ya urung kaji. Kok ditulisi Kiai Haji, urung kaji aku ki. Lho lek ngono aku ki wong melarat, panitia tulung kok mulih sangonono. Mergo aku wong beda karo salat. Lek salat niku gak ndelok waras, gak ndelok lara, sampeyan delok. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Lho, sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Lho, bedane teng mriku lho. Cuman kadang-kadang wong Kediri karo wong Blitar ki padha, lek wis lara no gak salat. Rumangsane wong lara oleh ninggalne salat mboten pareng. Ya awake dhewe sampeyan delok, rata-rata lek wis lara nek gak salat. Ayo, jajal ibu-ibu sesuk tindak ning rumah sakit Gambiran. Teko kono sampean pas maghrib deloken sing gluntung ora salat lak ora salat. Malah enek sing muni ngene, Bu, ayah kok ora salat, ayahmu lara. Dadi rumangsane iki lek lara oleh ninggalne salat, mboten oleh. Justru sampean lara iki panggah salat. Mergo wong lara iki kemungkinane loro, lek ora waras ya lho kok mati ninggalne salat ki mati apik apa mati elek? Aja enek wong jegles ora salat gek terus mati. Tapi mosok Pak Lukman kabeh wong wajib salat, panggah enten sing dipenging sitok. Sapa wong gendeng? Sugiya kaya apa kok gendeng dipenging salat? Sehat kaya apa kok gendeng dipenging? Mula lek pengen gak salat dadi wong mula lek ning jegles enek wong ning sawah ora mulih Jumatan, berarti sing ning sawah kuwi lho, wong ki lek gak salat jan kaya wong gendeng lho, terus ning ndi bedane? Bu, nek anakmu takon, Bu ayah kok ora tau Jumatan, jawaben ayahmu pancen wong lho ngene iki kan jan menohok tenan to. Jan wong lek ora salat jan subhanallah, masyaallah. Mula sampean iki lek duwe anak wedok ayu dilamar cah lanang, aja kok takokne sing pertama penggaweane. Takokno sing pertama piye salate. Mergo lek sampean duwe mantu kok ora salat, ya nuwun sewu, berarti mantumu bocah. Lho tenan lho. Mula sampean nek ditangga ora salat ngono lek liwat ngarepamu kaya wong gendeng liwat kaya wong gendeng. Oh, ngamuk melayu ana. Jadi salat itu ternyata istimewa. Sehingga mulyane ngalahne poso Ramadan, mulyane ngalahne haji. Lha ngoten lho. Lah ternyata ning jegles karo liyane jegles, manusa ki ya panggah dibagi loro. Enek sing salat, enek sing ora. Ada faktor pembangkit ibadah niku minimal 4. Nyapa to wong nek ora gelem ibadah? Siji krono gak patek percaya karo akhirat. Uang iki lek ora percaya karo akhirat abot kon nglakoni salat. Mergo nyapa? Salat ki ning donya ndak oleh apa-apa. Salat ki lagi oleh punya nilai ki lek wis ning akhirat. Awake dhewe ki ning donya ngibadah karo golek dhuwit sregepan. Golek dhuwit. Nggih napa nggih? Lah nyapa manusa ning donya ngibadah karo golek dhuwit sregep ibadah.
Apa sregep golek duit? Mergo ning donya ki sing kanggo ki duit. Teng mriki tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Salat payu para tuku sego pecel. Mula awake dhewe ning donya ki ora sibuk ngibadah tapi sibuk golek wis eling-elingen tenan. Ning donya ki sing payu duit. Tapi besok sama nek wis ning akhirat nek wis mati, sing payu ibadah. Duitmu piro kok wis mati. Blas gak enak manfaate. Sing kena dige tuku kenikmatan akhirat iki ibadah, duit ora payu. Lek ning donya sing payu duit, lek ning akhirat sing payu. Mula wong sing gelem ibadah ki wong sing percaya karo akhirat. Lek uripe ning donya ora percaya akhirat, emoh ibadah. Mergo ibadah ki ning donya nak oleh apa? Ora lho yu sampean seprono seprene salat lek dingin oleh apa to? Mula gak kabeh wong gelem salat. Mergo salat ki ning donya ndak oleh apa-apa. Anu Pak Lukman kula lek salat ayem, halah tanggoku ora salat kok ya ayem. Malah tanggoku sregep salati darah tinggi ya ora mudun-mudun. Malah sing ora tau salat yo tensine normal. Ya apa ora? Tenan, Bu. Jadi ibadah ki urusane akhirat. Lek wis urusan akhirat, kari iman apa ora, kari percaya apa ora. Lek ora percaya karo akhirat, yo abot ngomong ibadah ning donya pancen ndak oleh apa-apa kok. Wong sampeyan poso Ramadan ki yo abot to, poso Ramadan ki oleh mek luwe kok. Mula gak kabeh wong jegles Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah. Lho. Lah nyapa sampean kok gelem poso? Mula redaksi Quran, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. He wong sing padha iman karo akhirat. Lho lah iman to. Lek ora iman mah mergo poso ki luwih nak oleh apa. Kadang ibadah ki bayar. Ibadah ki ngetokne dhuwit. Kaya kaji ki lho. Kaji oleh apa? Malah bayar kok. Oleh kupluk putih ning nara akeh kok. Mula gak kabeh wong jegles sugih gelem daftar kaji, mergo kaji ngentekne dhuwit, mulih kaji nak oleh apa? Kaji ki nek sing luwarang jenenge furoda, kuwi 750 juta. Lho lek wong ora iman akhirat, dhuwit 750 juta mending ge tuku sawah. Tapi krono nek wong jegles sing percaya karo akhirat gak eman 750 juta iki. Mergo nyapa? Kaji kuwi tak gesangu lek wis aku mati ning akhirat. Mergo wong ki lek duwe dhuwit ora daftar kaji, lek mati kon milih mati Nasrani apa Yahudi. Abot wong duwe dhuwit gak kaji iki. Tapi lek iman karo akhirat. Mula sing ndorong awake dhewe ibadah ki percaya karo akhirat. Lah akhirat itu ora ketok. Sing ketok duwe 750 juta uga daftar kaji. Gek ning Mekah Madinah mek 18 dina. Adik kula winginane budal, adik kula ki namine Raffi Ahmad. Ora percaya diomongi. Enek kaji jenenge plus 750 juta. Antri 6 tahun sakniki. Enek kaji jenenge reguler 20 juta, antri 26 tahun. Enek kaji murah langsung budal 10 juta. Jenenge kaji amanah, syaratnya kudu mati dhisik. Ora gat akeh lho. Lho wong jegles kok gelem kaji, ya mergo atine iman. Lek kajiku kangge sangu lek aku wis ninggalne donya. Wong mulih arep budal kaji sak jegles diundang. Jere Walimatu Safar pira ragate kuwi? Mulih kaji terapi seminggu ndak dibongkar. Bendina nek wong ziarah kaji adik kabeh ngingoni karo rawon pira kuwi ragate. Adik wong jegles sing gregetne ziarah kaji sak elep isine wong selikur sing nggawa gula mek sitok. Dadi lek ngono ibadah iki sing bangkitne jenenge percaya karo akhir. Mergo ibadah iki kangge sangu nang akhirat. Donya ki dawuh Kanjeng Nabi adunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki mek panggenan ngamal sampeyan eling-eling.
Akhirat iki panggenan piwales. Wis, wong ora bakal diwales ibadahe ning donya. Ning akhirat lo diwales salate, ning akhirat lo diwales zakate, ning akhirat diwales pengajiane. Cobi sampean rungokne hadis niki, sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian. Dawuh Kanjeng Nabi, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra alau arbauna baban. Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian, karo Allah digawekne omah nang swarga sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Lek mbah gawekne omah ning swarga ki ning akhirat. Ora saiki. Mula lek ngono teko ning pengajian ki payu nalikane wis ning akhirat. Teko ning pengajian iki nek genuku omah ning kono iki. Nek saiki teko ning pengajian kena genuku omah. Gak kenek payune ki sok. Ibadah ki payune. Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge sok. Sok. Wek sregep pengajian olehmu apa ta yu? Jawaban sok. Wek sregep sedekah olehmu apa ta yu? Wek sregep deres Quran olehmu apa ta yu? Pak Lukman mau judulnya pengajiannya apa ta yu? Wes lek ngono sing mula Kanjeng Nabi lek dawuh ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan panen. Wis. Ning donya mek nandur tok, Bu. Ning akhirat lo panen, aja kok jaluk panen ning donya. Panene ning akhirat. Ning donya panggenan nandur, akhirat panggenan donya panggenan bayar arisan, akhirat panggenan motel. Sama ning donya mek kon bayar arisan. Nompone arisan iki lek wis mati. Donya ki panggenan bayar arisan. Akhirat panggenan sampean lek melu arisan seneng bayar apa seneng motel? Mati. Mula mati ki tatimun nikmah, mati ki nikmat sing sempurna. Wong ki lek mati motel. Piye? Wani ora motel. Donya ki panggenan nandur, akhirat panggenan panen. Sampeyan seneng nandur apa seneng panen? Lho ora wani ta saiki. Lho, wong lek iman tenan karo mati seneng. Mergo mati ki sampeyan nek melu warisan priyo arep-arep bedhok to yo. Sampeyan nek nandur pari priyo arep-arep panen to. Tapi untuk mati gak ada sing ngarep-ngarep. Padahal mati ki panen. Yo. Mati ya. Jadi awake dhewe iki ning dina seneng nandur, lek dijak panen moh. Lah terus lek mu nandur apa? Lah terus sampean bendina jamaah ning musala iki ame apa? Wong kuwi nabung, mbosok tabungan diwehne kok ndak lem. Sampeyan ki bendina nabung ning BRI, nabung jamaah, nabung deres Quran, nabung pengajian, kuwi nabung. Lek wis mati, panen po nabung. Milih panen po nabung. Lha lak wedi karo mati. Mergo awake lha terus bendina sampeyan ngibadah iki lho. Terus namanya apa? Wong dikai panen kok ndak lem. Bendina kon bayar arisan ya terus namanya apa? Mosok kon motel malah ora. Kuwi wong Blitar karo wong Kediri ngono kuwi. Lah nyapa to ibadah sampean kok diwehne nang akhirat? Mergo lek diwehne saiki sampean ra duwe nggen. Jane ibadah iki disukane sakniki mawon. Lho terus kok deleh endi? Wong Kanjeng enek dawuh sapa wonge Jumatan, mulai Jumatan iki ganjarane oleh unta sitok. Lah terus lek diwehne saiki sampean pendak Jumat Pak, mulai nggo unta sitok, saulan 4, 10 wulan 40. Terus aku takon kok deleh endi? Titipne tanggane untane ya akeh kok.
Dibeleh sing mangan sapa? Wong kabeh duwe. Didol sing nuku sapa? Kabeh duwe. Iso ning jegles sih sampean mlaku tok ra entuk dalan. Lah sak dawane dalan letong tok kok. Mula ibadah sampean ora diwehne saiki tapi diwehne sok. Lah sok ki wis enek nggen jenenge akhirat sing ngombone tanpa wates. Ngono lho yu, sing sregep Jumatan, Pak. Karo Allah sampean wis disiapi unta sak kandange, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan. Ora saiki tapi mergo saiki ra ndinggen wong lemahmu ya mek sancepe omah kok. Piye ibadah njaluk dibayar saiki apa sok? Wong Jumatan tok lho entuk ganjaran sakmono wis bingung lek ndeleh kok. Kok njaluk dibayar saiki? Kok deleh ndi? Iso pendak arep Jumatan sing lanang sawulan. Arep ndi ya Jumatan? Ora usah budal golek suket angel. Sing nimpal letong sapa? Wonge klambi abang. Lha lek kono ibadah ki kangge sok. Lah lek ora iman karo sok ya moh ibadah. Oh enek lho wong ora percaya betok motel kok melu warisan ya ora enek to. Sampeyan iki melu warisan mergo percaya mo. Ora enek wong gelem nandur iki kejaba yakin lek panen. Ora yakin panen kok nandur. Ora enek wong gelem salat lek ora percaya akhirat. Jadi wong-wong sing gak gelem salat iki mergo gak percaya karo akhir. Lha arep gak percaya piye to nyatane donya sok mben jadi tinggal kok. Nyatane ning donya ora salawase kok. Suami jenengan lho sing budal dhisik. Istri panjenengan, anak panjenengan, mungkin cucu panjenengan wis budal ning akhirat kok. Lah awake dhewe kan mek antri to. Awake dhewe iki ning donya kan koyo ning kontrakan to. Ning kontrakan iki mbok kapan wektune ditinggal ora salawase. Lek wis kontrakan entek ya ditinggal. Mula omah kontrakan aja kok pik-pik bakal ditinggal. Ana wong ngontrak kok ditowingkat iki tekmu duduk. Lah kok mbok bangun kontrakan. Jadi ning donya iki bakal ditinggal iki ngontrak ning kene iki. Mulai wis entek ya pindah. Padha karo ning rumah dinas lho. Sampe ning rumah dinas iki mergo dadi pegawai. Mulai turun SK surat kematian kudu pindah. Enek wong kok ngepik-ngepik rumah dinas lho. Wong bakal mula manusa niku yu deling-eling. Manusa ki nalikane lair sampean delok tangane lak gegem. Manusa ki nalikane lair tangane gegem. Kaya-kaya dawuh enek dawuh niki isyarah. Manusa ki awit lahir pancen punya cita-cita dunia harus berada di genggamanku gitu. Manusia kene donya kebujuk karo iki. Mbok mati delok tangane lak begar. Wong mati tangane begar sing kok lumpukne kok culne. Wong mati tangane begar ora enek sing gegem kejaba mantan petinju. Sing dilumpukne lho piar. Ngono lek nguber sing digegem lho sampai gak salat lho. Sing panggah kok gawa ki salate iki lho. Liyane piar. Omah iki piar, mobil piar, lek perlu bojo ayu. Bojone janji sing hidup semati sing kakung dikubur. Piye Mbak Mia apa ya? Oh ya. Wong mati ki ditutne perkara telu. Siji keluargane, loro bandane, telu ngamale. Lho. Sing loro balik, bojone ya balik, bondone ya montore balik sampai klosone iki lho ya. Sing panggah melu teko akhirat ki salate, sedekahe, baca Qur'ane kuwi ngetutne sampai sok. Sampai lho. Lah kula karo jenengan iki ning donya repot karo perkara sing arep ditinggal, gak tau repot karo sing arep digawa. Sing arep digawa ki salat, mula aja ninggalne salat.
Lah pancen awake dhewe urung krasa kok. Kaya bayi ning kandungan iki lho. Dikai sikil ning lak protes ta. Dah menapa Gusti kula teng kandungan kok dikai sikil? Apa ning kandungan kon playon? Kok diparingi mripat pokok nyawang, diparingi lisan pokok nyanyi. Bayi niki protes. Kula mboten butuh Gusti. Butuh kula teng kandungan ki sitok apa plasenta. Bayi ki baru sadar pentingnya sikil lek wis pindah ning donya. Lek wis lahir pindah ning alam. Donya lagi sadar, ya Allah sikilku tibane kanggene ora ning kandungan tapi ning donya to. Mripatku tibane kanggone ning donya, lesanku ning donya. Padahal ning kandungan wis diomongi karo malaikat. Malaikat, kula kok diparingi sikil kangge apa? Malaikat wis jawab, "Sok." Mripat kula damel napa? Kaya awake dhewe, salat ki ning donya kaya-kaya kangge apa? Kula salat tak butuh Gusti, butuh kula ning jekles duwe. Kan salat yo mau mergo ning donya ora butuhe sampean ngerti pentingnya salat lek wis pindah ning alam kubur. Ya Allah tibane salatku kanggene saiki to. Tibane pengajianku saiki to. Mula lek enek wong jegles ora salat, kuwi ngapunten kaya bayi lahir cacat. Ning kandungan ra disikil gak masalah. Mbok pindah ning donya ndak disikil menangis lho kok disikil aku kok ora. Kok dimripat aku kok ora. Kok dikuping aku kok ora. Awake dhewe lek ning donya ora salat, ora ndres Quran, ora ibadah ning donya yo ora masalah. Kaya bayi ning kandungan gak disikil, gak masalah. Awake dhewe lek wis bermasalah pindah ning alam kubur lho kok disalat aku kok ora. Gawe kok duwe ndres kok ya. Aku duwene kok Tibane ning kono malah ngebot-ngeboti. Ngerti ono aku biyen ndak miyok. Miyok ya apa ya. Wisuk ngrepoti ning kono kuwi. Padha karo lahir duwe penyakit ini malah ngrepoti ta. Nyok miyok apa ya. Anggap miyok. Nek ning akhirat ngrepoti ndak apa-apa. Wonge sing muni ndak apa-apa wonge klambine abang plenak-plenak. Wes, ngene lho Bu, jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang seben. Donya ki seben. Wes. Masyaallah. Enek sing ning donya ki masyaallah. Nek Kanjeng Nabi ki dawuh sok ning donya ki aku ndak wani aku. Aku ndak wani aku. Amarku aku nyantem candal aku. Aku ndak wani memang. Aku lek karo sing abang enak-enak wani aku, ngedelok iki wani aku. Mergane wong iki ketoke cabat ndak antem aku etoke. Tekan ndi ki aku lek ngaji ki mau. Oh, iki malah ngebot-ngeboti ngene lho. Nang miyok. Wi, bocone cokot to kuwi. Ya mbaya anyel men bocone cokot. Pak, jupuan Pak kuwi, Pak. Wong kancane wis ndak miyok dek bakal miyok. Kula iki lek ngaji lek enek ibu-ibu sing nyaut ki seneng, berarti sampean iki komunikatif, sampean iki berarti ngrungokne aku. Mula kula selalu pesen Pak, mengko lek pengajian ibu-ibu diseleh ngajeng. Mergo sing penak dijak omongan ibu-ibu lek kae jan yut. Lah aku tau ngaji ki sing arep bapak-bapak blas ndak omong. Lah kok susi ki miring. Lah kok ilang to? Wes bar kuwi kapok aku. Anu salen buri ae. Lho tenan. Bu, ibadah ora kangge saiki tapi kangge besok nang akhirat nggih.
Wong donya kuwi dibelani saiki paling suwi ya 60 tahun. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi, umure umatku ki rata-rata 70 ning donya. Punjul teko 70 ki ra akeh, enek tapi ra akeh titik. Jajal sampean hitung tangga sampean iki, jajal tuku buku kosong terus kayak ana judul usia tetangga kanan kiri, catetono kok rata-rata ngisore 70. Tangga kula kelas loro SMA umur 16 sedo, 31, bareng ngono 42, 49, 47, 53, 59, mudhun 56. Golek swidak iki saiki ning donya angel. Lho kok ngene lho kadang dibelani sampai ra salat iki. Lha tenan, sampean saiki duwe HP, jajal ketiken. Rata-rata usia penduduk Indonesia, kula jawabane lek kepala 4, kepala 5. Lho ning donya ki ora salawase lho, ya Allah. Ayo kabeh duwe TV, selebritis ya sing umure dawa sapa lak rata-rata cendhet. Mulai ini ke Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustaz Jepri, Irina, Yana Zain, misanan kula Julia Perez. Apa lho mbedino ndelok TV kok. Nurmang sampe Kiai wiritan, ya ora ndelok TV barang. Aku iki kiai padha ayu karo sampean, Pak. Ngene iki mripatku ro wong ayu ya nah. Aku lek nek wong ayu teko ning pengajian ya batin, "Ih, bojone copong." Lah iya. Sampeyan ro sing jenenge Dokter Os kan, sing ngomongin kesehatan, 39. Sampeyan ro artis ndek lemu preti, 35. Garwane Najwa Shihab 48. Winginane dereng tang dangu, niku artis ndek Empok Alpa 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Selebritis sing umure dawa mek sitok Mbah Surip tok. Donya iki dibelani nek kaya ngono kuwi akhirat tul abadal abadi. Akhirat kuwi sak lawas-lawase. Ayo sregep nyambut gawe tapi jangan lupa ibadah. Karena dunia ini akan kita tinggalkan, karena pesta itu pasti berakhir. Nah manusia kuwi duwe semangat ibadah di saat mereka iman karo akhirat. Bu, akhirat iki wonten apa mboten? Wonten. Mulai nek rukun iman termasuk percaya karo akhir. Sing nomor loro. Sing marakne awake dhewe gelem ibadah ya apa? Adanya sebuah kesadaran bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Sampai eling-eling. Sampai iki mbelani donya sampai orang ibadah, ora lek nemu bahagia sampean. Lho lek enek wong jegles gak salat terus bahagia. Aku ora salat ki lho ya mumet kok. Lho padha-padha urip ning donya mumet salah to. Dene ning donya salat mumet, insyaallah ning akhirat gak mumet. Lah lek ning donya mumet ora salat, ning akhirat mumet neh. Lho terus kapan waras teko mumet kuwi lho. Mergo donya ki duduk panggenan ayem, donya ki panggenan mumet. Ayem ki panggene ning swarga. Awakmu nguber donya sampai gak Jumatan, sampai gak jamaah, sampai gak deres Quran, sampai gak salat, demi Allah ora petuk ayem donya. Sampeyan eling-eling. Ayem ki panggenane ning swarga. Lek swarga ki panggenan ayem. Swarga paling endek yu tak critani. Sok wong sitok ki duwe pembantu 300. Setiap hari pembantu 300 nyediani makanan 300 porsi, tidak ada satupun yang sama. Nyediani minuman 300 porsi, satu pun tidak ada yang sama. Kuwi swarga paling endek dhewe. Sok menungso ki ning swarga tenan, Pak. Wong sitok ki bojone 73. Sing 72 widodari, sing siji bojone dhewe. Lho enek sing muni, lho apa gak cemburu? Kono ora ning cemburu yu. Lho tenan. Gek sedina iki wong lanang niki mboten jorok, niki hadis. Sedina iku kuat ya ping 100. Kuat hoihe kuwi lho. Ping 100 kuwi ning swarga. Lah nek ning donya ya wis kene iki sampean. Lho, kuat ping 100. Anak sing mosok
Manusa ki sok ning akhirat ki dhuwure 28 meter. Ambane 3,5 meter. Lah terus anune pirang meter? Kok dadak muni kok apa kuat kuwi lho. Dadi manusa ki sok ning kono ki 28 meter punjul yo dhuwure. Ambane 3,5 meter. Lah konakane 0,5 meter ora yo enek. Lho kok muni bendina wong 100 apa kuat iki lho. Dadi panggenan ayem ki ning swarga. Lah nek ulama sing dawuh, manusa, kowe aja golek barang sing ning donya ora enek. Napa? Bahagia. Bahagia itu tempatnya di surga. Sampeyan delok Kanjeng Nabi ki lek ndongakne manten apa tau bahagia? Mboten. Kanjeng Nabi lek ndongakne manten barokah. Lah nyapa gak ndongakne bahagia? Pancen gak ada bahagia ning donya iki. Semoga kedua mempelai di dunia bahagia. Orang nemu MC kok muni ngono ki lho. Semoga mereka berdua hidup dalam keberkahan. Barokah itu duduk bahagia. Barokah itu tambah apik. Wong rumah tangga aja golek bahagia, wong rumah tangga golek tambah apik. Sadurunge rabi gak salat, basa wis rabi salat ki barokah. Sadurunge rabi gak Jumatan, basa wis rabi Jumatan ki barokah. Sadurunge rabi gak melu yasinan, basa wis rabi melu yasinan barokah. Sadurunge rabi gak nutup aurat, basa wis rabi nutup aurat ki barokah. Lho. Sadurunge rabi tukang tuku nomor, basa wis rabi bandar. Kuwi jenenge pekok. Mula Rabbana atina fid dunya hasanah. Hasanah itu bukan kebahagiaan tapi kebaikan. Ya Allah berikanlah saya di dunia kebahagiaan. Orang hasanah itu dimaknani kebaikan. Loh, maksud kula lek wis ning donya awakmu ki ora bakal nemu ayem nang akhirat. Lho kok wani lho sampe ngurbakne ibadah ki lho rumangsane nek wis ra ibadah ayem. Rugi donya, rugi akhirat kuwi kok. Wong donya ki panggenan masalah, urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit. Lho, urung rabi bingung jelek rabi ayem. Goleki Malang, goleki Blitar, golek Jombang, akhirnya rabi tenan entuk Tulungagung ayem. Mbasa rabi ki ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tas cukokne jilbab robani njaluk robina. Tas cukokne lemari S1 pintu njaluk 2 pintu, tukokne 2 pintu njaluk sing gak enek pintune. Akhirnya rabi 7 sasi. Lah kok sing lanangi kuru lah kok 10 sasi malah dunia kok arep kok berbahagia. Orang di anak bingung jelek di anak ayem. Dokter sak Kediri kandungan goleki sak enek resep ditebus pengen meteng ndak meteng. Melayu nang Gunung Merapi, Gunung Kelut golek dukun ndak meteng, mlayu nang Gunung Semeru ndak meteng. Karo Pak Lurah diomongi dukun ampun ning sore Gunung Merapi kono lho. Mlayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen di anak jere lek di anak ayem. Akhirnya di anak tenan ayem. Anak enak kali. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh. Dino mek glegeken. Andile abuk ombe apa le opi miyeng enak le enak pak njaluk le pak pekok enek gabah dol gabah enek jagung dol jagung enek beras dol beras mumet ngrasakne anak ya iki donya iki panggenan masa mula sampean urip ning donya ora sah iki ibu-ibu nuwun sewu ora sah gampang iri karo tanggamu sing sugih ya ndek masalah tanggamu sing kok sawang ayem demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri sampean dereng semerep
Donya iki kaya godhong suruh, siji disawang halus, siji disawang kasar, lek digeget padha pahite. Mula wong jegles nembungne urip ning donya ki sawang ya kaya godhong suruh lho sawangen. Mula rasa iri karo tanggamu sing tumpakane Pajero, kuwi ya wong duwe Mas. Mula lek tanggamu numpak Pajero liwat ngarepamu, lek nyemantani iki lho wong Kemeng liwat, iki lho wong Kemeng liwat. Kuwi asline padha kemenge. Delok kaya ngene iki lho lek mbelani donya iki kok sampe ya Allah. Wis to donya iki gak donya iki ora bakal nemu ayem. Enek wong lanang karo wong wedok numpak Kijang Innova liwat sawah. Ning sawah roh wong lanang karo wong wedok sore-sore unduh sawi. Jadi sing numpak Innova sing wedok yah nyapa cara awake dhewe duwe sawah sore-sore iso unduh sawi delok wong loro kae ayem sore-sore unduh sawi. Lah akhire sing unduh sawi sing wedok nyawang enek wong numpak Kijang Innova. Kuwi lho sing wong loro kuwi lho sing jere wong sing di sawah ayem. Lah kok sing unduh sawi yah delok yo sore-sore numpak Kijang Innova yo yah. Cara awake dhewe sugih iso tuku Innova, sore-sore iso mlaku-mlaku ya tibane wong loro padha kowoke ta iki monggo. Ya ngene iki donya iki ngene iki. Donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kerenggosan nguber bal tangke dicekel diko mulih ning jeglet malah heng. mari kok oper nih lah kok uber to. Lah lek kok uber nyapa kok oper ning kuwi lho. Wes ayo disimpulne lek ngono donya iki duduk panggenan ayem tapi donya panggenan Mas. Lho mula kula tak jaluk sampean kudu ibadah. Mergo sampean orang ibadah kok ayem ya ora yo pangganti masalah. Lah lek ning donya orang ibadah masalah, terus ning akhirat masalah neh. Lah terus kapan? Nemu ayem iki lho kapan? Wis to bene awake dhewe ning donya akeh masalah, sing penting salat to. Dene ning donya salat duwe masalah, insyaallah ning akhirat gak duwe Mas. Mula wong ning donya orang ibadah ki donya masalah, akhirat ya rugi. Apa meneh ning donya melarat gak salat terus ayemmu ki lho kapan? Melarat gak salat terus ayemmu wis tanggamu sing melarat gak salat sesuk-esuk buweng kok ana. Melarat gak salat terus ayemmu. Lek tanggamu nguber mlayu. Bare lek wong mandek to bukane melarat terus ayemmu. Lah ning donya jleput kok akhirat jleput iki lho. Iki sing melarat batin, cangkemmu omong apa? Lah lek awake dhewe melarat salat, iya ning donya melarat, insyaallah ning akhirat enek ning kene melarat gak nyolat. Terus ayemmu. Wong enek sing melarat gak nyolat. Wong ya teko. Iki sing melarat gak salat batin ngerti yang ngono ndak nyang aku mau. Lho nggih. Lah kula ning jegles sing gumun enek wong sugih, tumpakane Camry, tumpakane Pajero, tumpakane Alphard ning donya sugih salat ki lho kok ya ajeg jamaah to. Kirek jamaah maghrib ki ora mulih sampai ngisa. Bengi tahajudan awan duhaan jenenge Jumatan lho budal jam 09.00. Wis ning donya sugih sregep ibadah, ning donya penak insyaallah ning akhirat ya. Lah sing mawasi lek melarat gak nyolat terus ayemmu.
Lho ya telek sugih gak salat tekan ning donya jek nemu to rada penak. Napa nggih to, Bu? Sembarang cukup pengen tuku apa keturutan. Cara gak salat ning akhirat kan kerapenak. Tapi ning donya kan tau enak. Mula sok enek wong sugih ning donya sregep ngibadah, apa enek wong sugih petuk wong melarat ning akhirat. Sing melarat muni ngene, "Ya, saiki awake dhewe ning akhirat padha ra penake. Kowe ra penak, aku ya ra penak." Sing sugih njawab, "Tapi aku ning donya kan tau penak." Lah nek kowe ning donya melarat, gak tolat, terus ayemu lho enten lho Pak, ngapunten Mas. Enek wong ki nyambut gaene rekoso. Ngapunten melu bakul kayu. Jam 7 isuk budal ngetoki kayu. Rekoso banget nyambut gawe. Jam 10 bengi iki kula mulih ngaji jek urung mari lek nyambut gawe. Jek ngunggahne kayu nang truk. Lho ngono ki mulai jam 7 sampai jam 10 wayahe salat ki ya ora salat to. Kula mek batin Mas sampai ning donya rekoso ning akhirat rekoso neh wisuk. Sampeyan ki ning donya rekoso nyambut gawe rekoso, iya tandang ngono, tapi salat to. Ketika panjenengan meninggalkan dunia ini, rekoso donya ilang. Insyaallah barokah kebahagiaan sing mapak sampeyan ning akhirat. Toh ngibadah ki yo ora ning sing ganggu aktivitas sampeyan to. Wong salat lho sedina ping 5 lek sak salatan 5 menit yo mek 20 menit. Urip 24 jam mek kon salat 20 menit bayangno. Kuwi lek 5 menit lho yo. Gek modele kaya wong-wong iki 2 menitan yo beres ngono lho. Lho sampeyan iki lek salat 2 menit, sedina sewengi mek 10 menit. Sing 23 jam punjul 50 menit kok ge cangkruk ning RTV lho oleh. Ora abot salat niku. Salat ki wajib maca Fatihah. Lek sampeyan iso maca Fatihah. Lek ora iso, kula mboten apal lho Pak Lukman, Fatihah niku. Lek iso apa kula iki saged mek bismillahirrahmanirrahim. Mboten usah salat ya aja no, ya panggah salat to. Lah maca napa lah iso mek bismillah wis maca bismillah to. Lho napa sah idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum dawuh Kanjeng Nabi. Kowe iki lek tak perintah ibadah lakonono sak mampumu. Lah pancen mampune maca bismillah ya salat maca bismillah. Allahu akbar. Bismillah lho. Waya rukuk ya bismillah. Kula maca bismillah mboten saged. Kula maca Fatihah mboten saged. Bismillah mboten saged. Zikir mboten saged Pak Lukman. Lah nyapa to kula niki mualaf, nembe mlebet Islam. Ilat kula ki lek ngunekne Arab kaku. Mboten usah salat ya aja no ya salatono. Lah maca napa? Lah kowe ra godak maca ya ora usah maca. Ngadeg kothoke sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Wong jegles lek maca Fatihah kok 40 detik, ya wis ngadeg kok 40 detik karo sendakep ngono ae. Uwer. Rumangsane Allahu Akbar ki uwer, ora tau salat tok. Uwer. Bari menenge 40 detik karo dolanan weteng. Waya rukuk wae salam ora abot. Saking gampange salat, sampeyan iki lek lunga karo Allah iki dikai keringanan lho. Salat sing 4 rakaat oleh kok suda loro jenenge kosor. Lha wis to. Allah ki ngerti lek jenengan lek tindak Surabaya adoh. Kesel lungguh nang bis ya karo wong liya lelah. Krana Kediri Surabaya punjul saka 100 kilo oleh sampean salat kosor. Zuhurmu salat 2 rakaat, ngasarmu 2 rakaat ae mergo sampean dalam perjalanan. Ora trimo kok kosor tok, kok jamak ya oleh kok kumpulne. Dadi zuhur karo asar kok dadekne sitok ning wektu zuhur to ning waktu asar. Engko salat 2 rakaat selesai jenenge jamak kosor, oleh disuda loro. Ngono lho. Akhirnya subuh lah kok ora salat. Lho kok ora salat? Lah jenenge oleh disuda loro. Sing papat. Lah lek subuh kok suda lah ya entek iki. Bocah kok pekok to. Genah. Salat kuwi wajib nutup aurat. Kuwi lek duwe
Masya Allah. Lek rambe tutup enak kitab namanya Fathul Qarib oleh sholat harian kali udo. Coba bisa bayangin. Urusan karo Allah ya Allah. Sampeyan Pak mulai ke sawah jam 10 kau wesel setengah 11 turu bleksek. Akhirnya jam 11 enek maling mlebu. Krono suami jenengan ning omah dhewe. Maling mlebu ki ndak eruh saking kesele. Akhirnya malingnya greget lha kok sing dicolongi saeneke kain to. Sak lemari ki colong, sajadah, taplak meja, kloso, selambu colong kabeh. Sampai sarung sing dinggahi bapake cacah biatek pisan karo ngono. Sempake biatek, lambene biatek saking kesele kok. Wah akhirnya udah blejet ora sadar. Krungu azan zuhur setengah 12 Allahu akbar Allahu akbar. Ngelilir kaget lho. Aku kok udah ini lho. Terus arep salat zuhur. Terus apa tak gawe tutup ini. Kelingan ngaji ning jeglas sing diundang wong Blitar Pak Lukman. Jere salat nek ra ditutup oleh salat udo. Akhirnya sampean sholat zuhur udah Pak, boleh sah sing penting sitok ojo jamaah. Kuwi golek jamaah geger. Anu ning jeglet enek wong owok anyaran nyolat anu dolan. Jadi sholat ki masya Allah Gusti Allah masya Allah. Ojo sampai ndak sholat. Akhirnya sholat karudo. Allahu akbar. Maca Fatihah, bar Fatihah surat. Mari ngono terus ruku. Lah kok ora gandule iki semaput to malah. Jadi sholat itu gampang. Sholat itu ndak merepotkan panjenengan. Ning lek ndak sholat ternyata resikone sing abot. Ada seorang ibu punya anak 2 sing barep wilanang sing nomor 2 wedok, sing wedok mati karo mase dikubur. Mari ngubur adike mase mulih teko omah ngrogoh sak golek dompet iki gak enek. Takok ning sing layat, mboten semerep dompet kula, mboten semerep, gak enek sing ngeruh. Padahal di dalam dompet banyak surat berharga. Akhirnya masih kelingan, opo kira-kira dompetku ceblok pas aku ngeduk nih jenazah adikku ya. Oh iya, akhirnya balik teng kuburannya adiknya didudah. Karena golek dompet sing penting. Didudah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah adiknya dadi mawa wisan. Masih saking wedine mboten kober nguruki kuburannya adiknya. Malah wayu karo bengok-bengok ya ummah, ibu. Nyapole adik Bu, adiknya apa adik teng alam kubur dibong kalih Allah makata ya napa salah adik. Ibuke menangis, adikmu ki cah apik lho Lek, maido tangga dulur kanca pinah tangga dulur kanca rong tau srawunge karo tangga ya apik. Adikmu ki ya entengan nek tanggane mantu ki mesti rewang, adik lek rewang jujur lho Lek. Aku rong tau menangi adikmu ki rewang mulih ngentet Nogosari ya rong tau lho Lek. Apa meneh ngentet iwak rong tau Le. Ora kaya wong-wong kae le ngudeg jenang-jenange rong mateng wis golek debok to Le. Lah terus napa Bu salah adikmu ki cah apik Le, tapi adikmu duwe kelemahan siji. Napa Bu? Lek salat gampang diakhirne. Ya Allah. Salat gampang diakhirne kuwi resikone teng alam kubur dibong ngapunten napa malih mboten. Sholat gampang tapi risikone sing abot. Jangan tinggalkan sholat. Kuwi ning alam kubur urung sok nang akhirat kaya apa bebane awake dhewe. Dan sholat itu ibadah yang paling mulia sampai Kanjeng Nabi dawuh sok ning akhirat sing didelok pertama sholate kok sholate apik kabeh dianggap apik. Kok sholate genah kabeh dianggap genah. Mula jangan tinggalkan sholat. Begitu kita masuk alam akhirat, sok Allah langsung delok piye sholate. Kok salate apik kabeh apik, kok salate genah kabeh genah. Mula salat iki cara anggota badan rai. Wong yang raine genah kula liyane genah. Mula foto KTP sing dipoto raine.
Sampeyan nemu foto kok rai kula ngono sampeyan lak genah iki Pak Lukman diundang ngaji ning Jegles sing nyeritakne nolat karo andul-andul ora ya iki. Iki omahe Blitar wis genah kabeh. Jajal sampeyan nemu foto dengkule ngono jajal. Nemu foto sikil iki sikile sapa iki ya? Iki lek ndelok nyelepor pecah-pecah kok nek wong Jegles iki tok ini. Lah salat sing istimewa kuwi salate wong jamaah. Tuh. Jadi besok nang akhirat sing didelok salate, kok salate apik. Lah salat sing paling apik salat jamaah, Pak. Mergo nyapa wong ki nek salat jamaah dituku borongan. Ora dituku ijen-ijen. Penake wong jamaah ngoten niku, Pak. Sing pertama didelok imame, kok imame khusuk, kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame gak khusuk? Piye kat imame mboten khusuk Gusti delok makmume. Kok makmume sitok enek sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk tak tebas 17 derajat. Didelok mulai lor nyitno piye kat blas gak nek sing kusuk blas endi to kuwi masjid Jegles. Lah nyapa kok ora nek sing kusuk duka Gusti kabare pantune kepangan wereng. Mula sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Akhire malaikat ngalih lho katar ning ndi ajeng kula setip salate ajeng kula buset salate. Lah nyapa mboten enten sing kusuk aja. Pripun Gusti? Tanggah tulisan 17 derajat. Kok sakit Gusti? Al jamaatu rahmati. Wong sing salat jamaah ki mlebu kasih sayangku. Wis tulisan 17 derajat. Sama nek salat dhewe kudu khusuk, lek khusuk ganjarane sak derajat, lek ora khusuk malah min. Mula solusi untuk salat diterima Allah jangan tinggalkan jamaah. Bu, sampean percaya ta kayu sak kilo payu 5.000. Lho napa enten makluman kayu sak kilo payu 5.000 enek syaraté sitok kayu niku enggak pisah karo rambutan. Lho kok walah. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan regane padha karo rambutan kalau ning pasar buah kowak napa putih niku. Enek bakul rambutane digantung sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal 1.000. Terus sampean muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng sampean ngomong apa kemu lak ngono. Yo sak kayu nih, kayu ki lek nemplek rambutan regane padha karo ora trimo kayune yo sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Sampe nek pengen payu larang nemplek o masjid niku lho. Mergo masjid ki Baitullah, masjid ki daleme Allah, masjid ki rambutane, nemplek o musala sing wis diwakofne iki lho. Musala ki lek wis diwakofne dadi tekane Allah, iki dadi Baitullah. Sing manane larang ki musala wakaf, sing manane larang ki masjide kuwi lho. Masjide rambutane awake dhewe kayu karo semute. Paham kayu-kayu, semut-semut? Aja salat dhewe, kayu kok misah karo rambutan kok kon nuku. Diwehne tok sampean mboten purun, diguwak ning tong sam. Wis to jamaah. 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 Ora wis roh aku. Ngono kuwi jarine cara tiba tenan ya klejingan. Dongke, ora jamaah ki ya risiko lho, Bu. Sayyidina Abu Bakar niku nyate nyolati jenazah. Jenazah ki disolati obah. Bar salat jenazah Sayyidina Abu Bakar obat, udarono taline, udarono jenazah urip meneh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Kaget. Lah wong dijak ngaji kok do kaya layangan pedhot. Wong dijak ngaji kok nek sing ser. Awas mari tak brak neh mari kowe. Wong ngaji wis meh bar iki lho. Awas tak brak neh mari kowe. Ala sing cuwikat gitu. Lah wonge ngene ya. Wah, ngene. Oh ngaji wis setengah 12 punjul iki mari to. Lho kok ngene iki. Wah diteno tak batin kowe. Mane tak brak kowe. Bosok tak brak. Akhirnya dibuka brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku dikrokoti ula.
Tibane sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulone spontan. Bat golekno kayu duncali kayu, ula ajeng digepuk niku lha kok iso nyebut asmane Allah, iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taktulunani. Abu Bakar, enten apa jenengan mateni aku lho. Innallaha amarani an u'adzibalahu ila yaumil qiyamah. Kula diperintah Allah kongkon nyiksa jenazah niki sampai sok dina kiamat. Oplok Sayyidina Abu Bakar. Lha Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat ula apa salahe jenazah iki? Kok awakmu kan nyiksa sampai besok dina kiamat?" Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa salahe? Niki biyen nalikane urip ning Jegles, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane urip ning donya, urip ning Blitar, urip ning Jegles, nalikane krungu azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah sok lek mati dicokot. Bu. Krungu azan panggah ndelok TV gak budal nang musala sok lek mati dicokot. Aku tak takon, musolamu enek spekere apa ora? Dukno ae. Timbang wong kene akeh sok dikrokoti. Benjing jamaah Bu nggih, Pak. Nek tanggane gak jamaah aja dilokne Bu nggih. Sampeyan subuh budal kok tanggane panggah ra budal ning musala, aja kok lokne. Sampeyan muni ula. Lek krungu azan muter TV-ne dipateni Bu nggih. Budal jamaah kok anake takon, "Bunda pendak krungu azan kok TV-ne dipateni?" Jawaban ula nduk ula. Benjing lek krungu azan subuh Bu musala azan. Bapak cacah digugah nggih ken jamaah karo dipijiti kentole ya subuh kok ora tangi munggah nang pupune ya ya subuh kok panggah molet kene yu nemeno lek mumidhat nemeno ya ulo lha kok sing wedok malah jurit kok ulomu to sing tangi ya. Kowe lho tangi jamaah. Bu. Pak jamaah nggih. Ki sing tukang adzan teng musala rawuh nggih. Tulung sesuk jamaah subuh didelok tambah apa ora. Sandale ditung lek ora tambah bar komat bengok sing bau water ulo. Sing marakne mbangkitne ibadah siji iman, loro sadar lek dunia itu tempat masalah. Kok ubero sampai ra salat yo panggah padha-padha duwe masalah sregep ibadah. Dene ning donya sregep masalah, du ibadah sok ning akhirat insyaallah gak duwe ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat panggah masalah. Sing terakhir, apa to sing mbangkitne ibadah? Ini sing terakhir Bu, jenenge hidayah. Hidayah itu sentuhan dari Allah, petunjuk dari Allah. Awake dhewe iki ning donya iki jek dalam tataran ilmu, jek belum tataran amal. Aku tak takon, wong sakmene kae sing ora paham lek ngrasani dosa sapa? Mboten enten tak kabeh ngerti lek ngrasani dosa ta? Tapi kabeh nyeneng awake dhewe iki kabeh ngerti lek ngrasani dosa tapi ya wis ngrasani. Iki lho jenenge hidayah. Awake dhewe iki jek ngerti tok tapi ora nglakoni. Sing marakne gelem nglakoni iki termasuk faktor hidayah. Sapa to gak ngerti lek pengajian ki apik, tapi ra kabeh wong Jegles gelem teko nang pengajian. Kabeh ngerti lek ngaji ki apik. Sing gelem budal mek sing dikai hidayah, yo budal. Klitih budal iki jenenge hidayah. Yo ora usah wis budal. Padahal ngerti. Sapa lek salat iki ora eneng wong Islam iki kabeh ngerti lek salat iki wajib. Tapi gak kabeh wong nglakoni. Ya berarti awake dhewe cek ngerti tok tapi rung tandang. Ayo wong sakmene sapa sing gak ngerti lek salat tahajud ki apik? Sapa sing gak ngerti salat duha ki apik? Salat tahajud itu mulia. Marakne awake dhewe oleh derajat yang mulia, tapi gak kabeh sing rawuh gelem tahajudan, tapi kabeh tapi ora nah sing marakne tandang iki jenenge hidayah kangge Allah. Mun muga-muga awake dhewe oleh hidayah kangge Allah. Amin ya rabbal
pun niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditembihaken saking pandemi. Nawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras, sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri sholih-sholihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh kagungan putra-putri sholih-sholihah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khotimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha badan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khassah zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah, khususan khassah zuriyahipun sedaya warga Jegles Desa Blabak Kota Kediri. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon usul khosah Pak Lurah panitia menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.